monggo. Matur suwun Nggih, sari-sari. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Harapan niku namung teng Gusti Allah. Selain dumateng Gusti Allah niku kecewa. Lah wis to, bojo, anak, bondo sapa iki ora kena dienggo sandaran. Sing iso dienggo sandaran panggah Gusti Allah. Nggih, mugi-mugi rawuh panjenengan mriki niku wau saridane Gusti Allah, asal pitulungane Gusti Allah, asal syafaate baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan mriki niku wau nambahaken rasa itakullah, rasa wedi, rasa taat dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi rawuh panjenengan mriki niki wau netesaken panjenengan tambah tresno, tambah cinta dumateng habibina wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akeh wong susah uripe niku ora kok mergo ora tau didongakne mbek wong tuane. Sayangi akeh wong uripe susahi mau mergo ora gelem dongakne wong tuane. Jadi donga dinonga niku penting. Dongane wong tua iso teko ning awake dhewe, lek dhewe gelem dongakne wong tuwa. Ane wong donga sebenarnya enggak awake dhewe. Mergo lek dhewe dongakne kono, engko dongane kono teko ning awake dhewe. Iki hati-hati kapan nenek uang bahas bab tentang ilmu hakikat, nenek uang bahas tentang ilmu makrifat, tetapi kok sampai uang kuwi orang lakoni syariat. Kapan nenek uang ngomong bahas tentang jeruan, tetapi nyatane jabone kok ora resik, wi ngati-ngati. Sing luwih ngati-ngati maneh, hati-hati kadang-kadang lek sampean krungu enek wong bahas guru apa sapa ngono bahas tentang ilmu spiritual, ilmu jeroan, kebatinan, hakikat, marifat. Tetapi kok ngremehne syariat. Iki hati-hati. Ben enek wong ngomongke tentang ilmu hakikat, enek wong bahas tentang ilmu makrifat, bahas ilmu jeruan, kebatinan ngono kuwi. Tapi kok wis mulai rodok-rodok gampangne tentang wudu, gampangne tentang salat, ini kok koyo ngremehne tentang sholawat, ini masalah ngene iki. Wis ngono iki kanggone aku penting didoye, aja dicedheki. Mergo ngeten iki bahaya. Ya mugi-mugi kita sedaya asal pitutur Gusti Allah. Selamat dunia, selamat akhirat. Hati-hati awakmu. Lek wis mulai seneng wirid tapi kok orang seneng sholat, itu masalah. Iku masalah. Ada masalah nek iku kuwi. Hati-hati. Aja-aja setan sing mlebu ning awakmu. Jadi tirakat zaman saiki kuwi sing penting ki ora ninggalne sholat 5. Iki wis jos. Kapan sampean bingung karo masalah urip, bingung masalah rezeki, masalah kerjaan, masalah piye, coba deloken salatmu, perbaikan salatmu. Lek kowe ngurus rumah tanggamu kok kayane angel, bojomu men gak nurut, nyambut gaemu gak genah, akeh sing musuhi, bojomu rewel, anakmu ora patek nurut, wih perbaikono hubunganmu karo Gusti Allah, yaitu dengan cara memperbaiki sholatmu. Lemot. Ambet ibu. Man, anak-anak. 2. Pisang enak pisang. Siap. Wow, teh. Coba. Terus strawberry teh. Wah, senane neng Sipa. Sebenarnya neng Sipa. Merah-merah melon, Mas. Apa merah-merah ini iki jan. Ngelengnya, Pak. Oh, iya cocok. Siap. Alhamdulillah.
Ya Allah. Matur suwun saya. Oh, tenan. Alfian, temenmu panggil suruh sini. Anak-anak suruh sini. Iya, akhirnya kita mulai silaturahmi. Moga sareng-sareng kita mau al-fatihah rumiyin. Indiko, surat al-ikhlas indiko, falak indiko, surat an-nas indiko, surat at-taubah ayat 128, 129 indiko. Menikahnya memberikan ini. Al-Fatihah. Ya Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la
ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta iksiru wa anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Monggo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa
asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama salaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin nuri dhati wasiri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dengan izinmu ya Allah, dengan ridhamu ya Allah, dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dengan izinmu ya Allah, dengan ridhamu ya Allah, dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, semua gangguan, ikatan penyakit yang mengganggu, yang mengikat di dalam diri saya, di dalam keluarga saya, di dalam usaha saya, di dalam rumah saya meminta ya Allah, hamba meminta ya Allah, dengan izinmu ya Allah, dengan ridhamu ya Allah, dengan kalimat la ilaha illallah, dengan izinmu ya Allah, dengan ridhamu ya Allah, dengan kalimat la ilaha illallah. Semua gangguan, ikatan, penyakit yang mengganggu, yang mengikat di dalam diri saya, di dalam keluarga saya, di dalam usaha saya, di dalam rumah saya,
hilang dengan izin Allah, hilang dengan izin Allah, hilang dengan izin Allah, dengan kalimat La ilaha illallah. Ya Allah, apabila di dalam diri saya, di dalam keluarga saya, di dalam usaha saya, di dalam rumah saya ada gangguan, ikatan, penyakit yang disebabkan oleh ain, ketempelan maupun sihir, penyakit yang disebabkan oleh tempat, nasab, ataupun kurang taat, ataupun karena maksiat. Hamba memohon ya Allah, hamba memohon ya Allah, hilangkanlah semua gangguan, ikatan, penyakit tersebut dengan izin-Mu ya Allah, dengan ridha-Mu ya Allah, dengan kalimat La ilaha illallah. Kalimat La ilaha illallah. Hilang dengan kalimat La ilaha illallah. Gangguan, ikatan penyakit yang mengganggu, yang mengikat di dalam diri saya, hilang dengan izin Allah, dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hilang dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dengan izin-Mu ya Allah, dengan ridha-Mu ya Allah, dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Semua gangguan, ikatan penyakit yang mengganggu, yang mengikat di dalam diri saya, hilang dengan izin Allah, dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'u wa ilaihi turja'un. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ditiupkan di akuannya masing-masing, dibuka. Akuannya dibuka, ditiupkan 3 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa fi
wa ala alihi wa pegang yang sakit mana? Bagian mana yang sakit? Sakit perutnya, sakit kepalanya, atau sakit hatinya, sakit pikirannya, randedit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai saat ini, mulai detik ini, mulai saat ini, mulai detik ini, dengan izin Allah, dengan izin Allah, dengan izin Allah, dengan kalimat la ilaha illallah, semua gangguan, ikatan penyakit, yang mengganggu, yang mengikat di dalam diri saya, hilang dengan izin Allah, hilang dengan izin Allah, hilang dengan izin Allah, dengan kalimat la ilaha illallah. Hilang dengan izin Allah, dengan kalimat la ilaha illallah. Al-Fatihah. Ya, kenapa ya? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nggih, kula ucapne matur suwun sanget nggih rawuh panjenengan sedaya. Bapak Ibu, kula ucapne matur suwun keraton panjenengan sampun purun rawuh mriki. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya niki angsal ridane Gusti Allah. Amin. Angsal pitulungane Gusti Allah. Amin. Angsal syafaate baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh panjenengan mriki niku wau angsal karumahe para wali, angsal maune para kiai, angsal syafaate baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Kae sing penting donga nggih. Harapan niku namung teng Gusti Allah. Selain dumateng Gusti Allah niku kecewa. Jadi harapan itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wis to, mbok bojo, anak, bondo sapa iki ora kena dienggo sandaran. Sing iso dienggo sandaran panggah Gusti Allah. Nggih, mugi-mugi rawuh panjenengan mriki niku wau saridane Gusti Allah, asal pitulungane Gusti Allah, asal syafaate baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan mriki niku wau nambahaken rasa itakullah, rasa wedi, rasa taat dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi rawuh panjenengan mriki niki wau ndadosaken panjenengan tambah tresno, tambah cinta dumateng habibina wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh panjenengan mriki niki wau dadosaken panjenengan tambah bekti dumateng tiyang sepah. Dan niki penting niki. Akeh wong susah uripe niku ora kok mergo ora tau didongakne mbek wong tuane. Sayangi akeh wong uripe susahi mau mergo ora gelem dongakne wong tuane, sehingga wong tuane pamane pun sedo ngoten, doane enggak teko ning anake, pamane wong tuane ndonga anake ben sugih ben sukses, ora teko ning anake mergo anake enggak gelem ndongakne ibuke.
Jadi donga dinunga niku penting. Dongane wong tua iso teko ning awake dhewe, lek dhewe gelem dongane wong tua. Termasuk ya dongane para wali, awake dhewe ziarah wali. Makane kula iki mengke badhe damel ziarah wali. Muga-muga sampeyan dongane lancar nggih. Engko nyewa bis ngono, bis gede ngono. Sungguh ziarah wali insyaallah. Termasuk dongane para leluhur, para kiai, bahkan dongane Kanjeng Nabi niku iso teko ning awake dhewe, lek awake dhewe gelem ndongakne kono. Iki mangane penting. Mane wong donga sebenarnya enggak awake dhewe. Mergo lek dhewe ndongakne kono, engko dongane kono teko ning awake dhewe. Ayo penting sampean ndongakne leluhur desa, ndongakne leluhur awake dhewe, ndongakne para kiai, para alim ulama, para wali-wali ni Gusti Allah. Kuwi iso uga sing marai dadekne awake dhewe sukses kuwi ngono lho. Pamane dhewe ndongakne para leluhur. Iso uga dhisik leluhur ndongakne anak putune sukses. Ya, kuwi lek anak putune gelem ndongakne leluhure ya iso sukses tenan ngono. Iso teko. Iso nyambung ning anak-anake. Sing kaping sekawan muga-muga rawuh panjenengan mriki niki wau nambahaken ati, tambah hati bening. Tambah hati sing resik. Iki hati-hati. Hati-hati kapan nenek wong bahas bab tentang ilmu hakikat, nenek wong bahas tentang ilmu makrifat, nenek wong kok bahas tentang ilmu spiritual, kebatinan, tetapi kok sampai wong kuwi ora nglakoni syariat. Amane nek wong bahas tentang ilmu hakikat ngono ya. Wong kuwi bahas tentang ilmu makrifat, ilmu kebatinan, tapi wong kuwi kok ora salat. Hati-hati. Hati-hati awakmu rek. Hati-hati. Biasanya ngene iki tersesat. Ngene iki wong tersesat. Hati-hati. Kapan nenek wong ngomong bahas tentang jeruan, tetapi nyatane njabane kok ora resik, kuwi ngati-ngati. Sing luwih ngati-ngati maneh, hati-hati kadang-kadang lek sampean krungu enek wong bahas guru apa sapa ngono bahas tentang ilmu spiritual, ilmu jeruan, kebatinan, hakikat, makrifat, tetapi kok ngremehne syariat. Iki hati-hati. Iso uga ngene iki termasuk wong-wong sing kafir jindik. Hati-hati. Hati-hati. Malah karuan ra usah bahas tentang ilmu hakikat, ora usah bahas tentang ilmu makrifat, tetapi yang penting syariate mau bener. Jadi ngati-ngati sampean kapan nenek wong ngomongke tentang ilmu hakikat, enek wong bahas tentang ilmu makrifat, bahas-bahas ilmu jeruan, kebatinan ngono kuwi. Tapi kok wis mulai rodok-rodok gampang nih tentang wudu, gampang nih tentang sholat, ini kok kayak ngeremeh nih tentang sholawat, ini masalah ini ki. Wis ngono iki kanggone aku mending didoye, aja dicedheki. Mergo ngeten iki bahaya. Ya mugi-mugi kita sedaya asal pitutur Gusti Allah. Selamat dunia, selamat akhirat. Pokok siji wong urip ki aja terlalu akeh njaluk tapi akeh tandang. Wingko ya cara wong ki ora ngarep-ngarep gajih ya mesti oleh gajih lek gelem kerja. Kadang-kadang wong ki mau arepane gede tapi tandange sithik. Tandange saithik tapi njaluke akeh. Arepane rena-rena tapi salate dong-dongan, dong gelem dong ora. Wis ora dalan kuwi, wis gak sinkron. Wis padha karo pengen gaji gede tapi ora patek gelem nyambut gawe. Iki masalah. Lah sering ketemu tiang ngoten niku. Ah, Gus, dongakno aku ben iso naik pangkat semamane. Tapi ora gelem salat. Apa
Basa masani lho. Kene kon njalukne dhek dhewe ra gelem nyambut gawe. Apa ya iso kira-kira dhek nyambut gawe dengan perusahaan. Terus aku kon ngomongke ning atasane kuwi lho. Aku ngomong nang atasanku Gus ngono. Ben aku naik pangkat. Tapi dhek kerjane males-malesan. Ya piye arep ngunggahne mbok ya ngono ki mantesne awake ya to. Kira-kira kon iki pantes ora ngono lho maksudku ki. Wis salate jarang-jarang iki njaluke reno-reno. Ayo ngono. Ya kene sing mumet iki to. Sing mumet kene, wis timbang mumet aku tak iya ngono wis. Heeh, dadi wis ora usah terlalu akeh njaluk. Ya njaluk oleh. Tapi sesuaikno karo ketaatanmu ngono lho. Nah, sing paling penting maneh iki penting kira. Sinkronke antara dhahirmu lan batinmu. Lambemu karo hatimu, pengarep-ngarepmu karo ketaatanmu. Jadi sing penting ini loh maksudku ki. Zaman saiki ki sing paling penting kuwi njaga salat 5 waktu kuwi wis jos. Wis jos markotos-kotos kuwi. Heeh. Ora usah bahas tentang wiritan sing angel-angel, sing ribet-ribet. Sing penting kuwi sik ae. Salat sik rek. Mergo teko salat engko iso memperbaiki sembarange. Masalah tentang rezeki ini, tentang keluarga nih, tentang hubungan karo pekerjaan nih, karo keluarga nih, teko sholat. Hati-hati awakmu. Lek mulai seneng wirid, tapi kok orang seneng sholat, ini masalah. Iku masalah. Ada masalah ndek ngono kuwi. Hati-hati. Ojo-ojo setan sing mlebu ning awakmu. Diapusi kowe karo setan. Hati-hati kowe. Jadi tirakat zaman saiki kuwi sing penting ki ora ninggalne salat 5 iki wis jos. Kapan sampean bingung karo masalah urip, bingung masalah rezeki, masalah kerjaan, masalah piye, coba deloken salatmu. Perbaikan salatmu. Nek kowe ngurus rumah tanggamu kok kayane angel, bojomu men gak nurut, nyambut gawemu gak genah. Akeh sing musuhi, bojomu rewel, anakmu ora patek nurut, wih perbaikono hubunganmu karo Gusti Allah, yaitu dengan cara memperbaiki salatmu. Kuwi. Kayak ning akhir zaman ngene iki tirakat sing paling apik kuwi ora ninggalne salat 5 waktu. Teko salat iki lho wis memperbaiki amalan-amalan liyane. Kon ngoten mawon mugi-mugi manfaat di dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, monggo ingkang badhe silaturahmi. Mbak Rahel, Niki sini Mbak Rahel. Oh ini Mbak Rahel. Sama siapa? Budinya. Oh sama budinya. Budinya sini gak apa-apa. Pripun budinya aja yang cerita. Sakitnya udah 1 tahun ini kambuh lagi. Sakit apa? Ini keluar. Wis 1 tahun. Ya. Kambuh lagi. Dulu ya sakit seperti ini. Udah. Oh. Dulu pernah ke sini. Udah. Di sini apa di sana? Di Padepokan sana apa di pondok ini? Di pondok sini. Oh di pondok sini. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Rumahnya mana? Kesamben. Oh Kesamben, Blitar. Ya ibu bapaknya kemana? Ibu ada. Di mana? Belakang. Oh ibunya itu. Lah kok yang nganterin malah budenya? Wedi karo aku. Apa wedi karo Pak iki? Pak Rete.
Oh, tak kira lah wedi karo Pak Rete. Wis ning kono aman wae ning kono malah. Kene malah gak aman ning. Jadi kene akeh musang berbulu domba itu. Karena aman malah aman. Siapa iki jenengane? Rahel. Rahel. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Sudah diperiksakan ke dokter belum? Sudah. Gimana kata dokter? Iya, cuma gatal gitu aja. Iya. Gatal kuna ya? Iya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ain ini ain. Ain obatnya ya bisa dari ibunya, bisa. Jadi ibunya itu wudu salat subuh, ya salat subuh terus ditampung airnya itu, ya toh. Nah terus nanti airnya itu dibacakan Al-Fatihah 7 kali, Alikah 7 kali, surat Al-Falaq 7 kali, surat An-Nas 7 kali, terus sholawat 7 kali. Nah terus nanti airnya buat mandi ini. Yang lebih bagus lagi ibunya bangun itu jam 1 man, enggak jam 2 man. Itu sholat taubat, sholat hajat, itu. Nah terus ambil air, boleh air wudhunya tadi boleh ditampung dulu, taruh di tempat terbuka gitu. Nah terus airnya ditaruh di tempat terbuka, ibunya terus dikiran, jumlah turu, irit. Zikir Al-Fatihah, Alikah, Falak, Anas. Terus nanti selesai airnya tadi diambil, bacakan Al-Fatihah 7 kali, Alikah, Falak, Anas 7 kali buat mandi anaknya. Oh no. Al-Fatihah. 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 Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Al-Fatihah. Astaghfirullah. Maju. Rabbal Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi'ash shani Al-Fatihah. Kan jaluk jaluk sebulan nyebut ngono. Enak. Kayak sebulan aku mi. Sakti aku di sebulan mental kok. Sepuluh ki mari.
Engko golek godhong suruh ya. Godhong suruh dikecek ngono. Banyu sing tak omongne mau. Militane mau ya ping 70 man. 70. Itu. Sing salat taubat, salat hajat ngono kan. Berapa lembar? Ya sak cukup. Gorong suruh gorong. Ya, hitung lembar kena. Kayaknya sudah merah, kayaknya sudah penting curah ada apa-apa. Enak panduan nih mana? Saya terus. Nama ini sinten, Mbah? Sri Riyadi. Sri Riyadi. di kancanan lagi, bingung kok. Kancane. Bapak Sri Riyadi. Sri Riyadi. Al-Fatihah. Nggih, napa yang saged kula bantu Pak Sri Riyadi? Ati kula loro. Atine jenengan loro. Aku mau lak wis omong to mau. Mau lho, waktu rukyah mau lho aku ngomong to. Tak sing atine loro cekel dadane iki mau lho. Niki nggih loro atine, Pak. Suka mempermainkan wanita deh. Kuwi lho. Cara petangena. Lanjut Pak. Sampai anu napa? Lon penghubung tanah. Dihapusi. Ya dihapusi, itu dihapusi. Sak miliar 300 sebetulnya. Duit kabeh, Pak. Duit kabeh. Allah Akbar. Umroh. Mobil loro, tuku kebun, tuku anu. Kula tuku sepeda motor. Ini anake. Wah, loro. Wah ngampet 2 tahun, 3 tahun iki ben. Sijine artone sithik 180 juta. Arjeng Duit kabeh. ajeng dihapusi iki ya. Waya pungku ya lelan. Ya duit kabeh iki mau. Duit kabeh. Duit emen kok akeh Ram. Mboten kula. Kerjaan ini gue anu duit tok ada tanah Makelar tanah. Anjen tanah ki abot Tanah ki anjen abot. Ora ngono, Nduk, iki tenanan, Nduk. Ibumu yang ngono kuwi teh. Ibumu tok sing enteng bagiku, Ibu. Liyane abot. Jadi ancen anu sampai aku ki cara revisi lemah ngono gak wani. Abot ancen lemah iki. Hanya lemah abot. Cerita nih terus. ya kula nyuwun doa nyuwun tulung jenengan pados tiyang ini terus ngekei supaya hae dudu hae dikekne ngoten. Iya, amin. Mohon doane iki. Sinten nami jenengan wau? Sri Riyadi. Pak Sri Riyadi. Lah iya, wis enek Srine tambah Riyadi. Lek bapak ibu sampean? Mulyati dan Haryadi Harimulyono. Mulyadi, ibuke Mulyati, bapake Haryadi Harimulyono. bapake Haryadi Harimulyono. Haryadi Harimulyono. Hadi Mulyono. Al-Fatihah. Iya, jangan sesak itu Bu. Demi Allah. Iya, tak ngopi jeruk sih aku Pak. Krungu ceritamu mumet aku Pak.
Abot, jodohku sumpah Pak, langsung sesek Pak. Ngampet tahunan. Langsung mari. Ngombe sik Pak. Coba coba sik Pak. Bayo sesek ya aku ngenui krungu ceritane iki. Iya. Ya mesakno lah. Tung tuwek diapusi. Wong tak tuwek-tuwek niki lho. Nggih, mangki tuwek 6 tahun. Iya cek 6, urung enek untune urung kutek. Proto. Mudah ompong. Mudah ompong lho. Serene untune diapusi ya. Wong masih enom ya duel. Duel, Pak. Wong masih enom. Duel luani duel. Iya, iya, iya. Masalah, masalah. Ya, sing sabar ya, Pak ya. Urip ning donya iki ancen yang ngene iki. Kon sing sabar. Iya tenan nih. Rungokne iki. Wong urip ning donya iki ancen ya mung sitok kon sabar. Dawe Al Imam Al Ghazali ku enek 3. Iki cekelan tenanan. Selama awak urip ning donya ora enek kok ceritane kowe iki iso urip tenang. Mergo ning donya iki dudu nggon tenang. Sing wis ora enek larangan, wis ora enek perintah ki engko lek wis modar. Lek wis modar ki ora enek larangan, ora enek perintah. Lek kowe api ya kowe tinggal menak. Lek kowe tinggal bosok. Kuwebuki ngono tok. Makane donya iki ora iso kowe njaluk santai-santai ora iso man. Panggah terus enek masalah sampai mate. Makane perintah Gusti Allah kuwi kon sabar karo salat. Sama sing sabar pokoke. Makane ben sabar iki kudu salat. Salat 5 waktu, disempurnakne teko wudune. Piye carane nyempurnakne salat? Ben iso khusyuk. Pertama, wudune sik disempurnakne. Mulai teko ujung-ujung kuku ngene iki lho, biasane kan ujung-ujung ini kan nek ireng-irenge to. Ini diresiki ngono kene iki. Kene iki ujung-ujung ini biasane ya nek ireng-irenge ngono dipotongi. Terus lek wudu bagian sikil ngene iki nganggo ngene, lek wudu ngene. Terus kaya rambut mulai teko kelek gitu. Kelek terus sore udel ngono iki dikeroki. Terus sempurnane wudu salah sijine sikat gigi. Di salat sikat gigi karo ora kuwi padha kalau sitok banding 70. Padha karo wong duwe bojo karo ora. Lek gak duwe bojo pahalane sitok, lek duwe bojo pahalane 70. Makanya aku seneng nek wong rabi iki ndang rabi to rek wis sing urung duwe bojo. Lek rondo ora apa-apa. Lek wong lanang aja. Terus yang kepindho ben tambah usuk salate ya rukun-rukune salat ki diutamakne. Ngono. Sapa mau Pak jenenge sampean Pak? Sri Riyadi. Sri Riyadi. Ibu bapake? Haryadi. Mulyati. Mulyati ibuke bapake Haryadi. Haryadi ya. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal. Al-Fatihah. Aku ngobrol mbek bapak iki dadaku sesek iki. Sampeyan kudu diakah kene sabare ya. Dicekel dadane. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Wa asyhadu anna Muhammadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli wa ala ali sayyidina Muhammad kama shalaita ala sayyidina ala sayyidina Ibrahim wa ala ali wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala
wa barik ala Sayyidina sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta kama barak ala Sayyidina ala sayyidina Ibrahim wa ala ali wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamina bil ala innaka Hamidum Majid. Dengan izinmu ya Allah, dengan ridhamu ya Allah, dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimat la ilaha illallah Muhammad hamba memohon ya Allah. Muhammad ya Allah. Sebutkan hajatin jenengan yang jero ati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. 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 Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Al-Fatihah. Aku mulai petunjuk ngene. Engko sampean lakoni ya. Yang pertama, awakmu sujud setiap bar salat 5 waktu kuwi sujud ya. Nah, waktu sujud kuwi kowe maca Al-Fatihah di kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tidak ada tempat saya untuk bersujud, tidak ada tempat untuk menyembah kecuali hanya padamu ya Allah. Dan tidak ada tempat meminta pertolongan kecuali hanya padamu ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini diulangi ping 7. Terus ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim iki ya ulangana ping 7. Terus selesaino kuwi diulangi ping 7. Jadi tiap bar salat sujud maca Al-Fatihah ping 7. Yang kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang ping 7. Ihdinas siratal mustaqim diulang ping 7. Terus yang kepindho, setiap bar salat subuh kudu jamaah. Nggih jamaah. Setiap bar salat subuh maca Al-Fatihah ping 41. Lah sumane selar nyambut gawe diwaca saurunge salat subuh. Kuwi malah tambah jos. Jadi semuanya sholat subuh jam 4, tengah 4 wis teko nang masjid, mamane teko nang langgar. Terus dewi linggo se sholat tahiyatul masjid lan nang masjid. Terus dewi maca Al-Fatihah ping 41. Ngono ya. Al-Fatihah. Sinten nami jenengan? Sri Riyadi. Bapak Ibu Haryati dan Mulyati. Haryati dan Mulyati. Al-Fatihah. Iya, Al-Fatihah. Sinten nami Bapak Ibu Haryati dan Mulyati. Kami jenengan Sri Riyadi. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Oke, mugi-mugi diijabah kali Gusti Allah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Itu tinggal wiritan ya. Tasbih tinggal wiritan. Ya, tenang Mas Sapian.
Nanti mungkin diamal nih. Mugi-mugi manfaat videonya wa akhirah. Mugi-mugi sing ditang bayar. Amin. Mbah teko ngendi dalane pokoknya yang penting lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyeluk dibelah ya teh. Selanjutnya Bu Robiah. Bu Robiah kemarin itu sekarang mau minta doa buat mereka. Ini Bu yang Apa anaknya kemarin? walah. Awakmu sing dihapusi karo dukun kuwi to? Iya to we. Masih ora cerita ya wis ora apa-apa. Saling mawon. Gelem ngapusi bene ya. Aja kita pikir Pak sakit. Anu, anggap ae tabunganmu. Tabunganmu anggap ae. Bah iki anu iki, Nduk. Diwapusi karo dukun iki. Jareke anake disantet. Tapi tuh ambani ra mari-mari tak duit. Malah anak sing Kawin. Nggak lambuh aku makanya nyapot aku paling ra percaya nek wong ngomong sontat santet itu aku ra percaya belas aku. Lek memang iya iki biasane lek memang kiai tenan wis ra gelem ngomong. Ora mungkin kiai ngomong kok kowe disantet ngono ora mungkin. Ora mungkin kiai gak mungkin ngomong ngono. Ora enak ceritane kiai ngomong. Marai enek pakeme ning ilmu hikmah ki enek pakemehan. Bukane Tuhan. Enek pakeme. Roh kuwi roh saurunge winarah kuwi ora entuk di ngomongne. Kalau dibicarakan tambar ilmunya. Ora mungkin ngomong kowe disantet tanggamu, santet dulurmu, kowe santet kaya ora mungkin. Ora mungkin. Gak mungkin itu. Iya. Pokoknya sementing lek kiai lek ngerti iki wis ditambani, paling konsolat kon wirid ngono kuwi. Ora mungkin kok arep ngomong sing rena-rena wis gak mungkin. Nek ngomong rena-rena malah ngapusi. Malah gak ngerti. Tapi ya sampean sabar Ibu ya. Aja ngampun to yang. Lah iya. Tapi sampean cantik ya. Tenan manis. Paling bojoku sik ya tuweke kok sampean ngono kuwi ya. Manis ngono maksudku iki. Lah iya disawangi penak ngono lho maksudku iki. Insyaallah. Ya sing sabar sik. Wong arep ning kene sik ya kena. Mambengi milu salat bengi ra jam 2. Boten. Heeh. Boten keturunan ngampuk. Boten anu. Bangun di dekat santet kita gitu bangun. Saya lontang lantung. Iya mlayu ning awakmu piye iki? Oh jangan lah itu. Re, Darah gitu saya. iya ta yang anakmu lanang yang. Kok bintolol ngono to? Suka sedot. Perasaan tak tega kamu bangun ini. Kamu membiarkan orang makanya bener iki. Wah. Darah begitu. Mangane padahal ngono kuwi jane nggo awakmu dhewe, Man. Iya. Cuma lontang lantung ada ibu. Siapa ibu? Rumahnya aman yang tadi malam itu. Beh, lha piye ning kene lek ora ditangani yang. Jadi paksa aja Pak bangun ini. Jelas teman, Man. Siap sama kalau gitu Mas. Beh, Ada rasa nggak tega gitu nggak mending. lha piye ning kene lek ora ditangani. Gemelas to rene wis ongkos mobil ninggal ning keluarga. Ngono. Kudune jam 2 kuwi dijak rene kuwi ning grojokan kuwi. Terus bareng ngono jak salat taubat, salat hajat. Siap. Masa sedih. Bukan berarti lontang. Problem wong iki. Problem cah iki. Terus saiki piye iki? Masalah tanah. Nggih. Iki pesan nang payu. Walah. Biaya. Ya sing sabar sampean. Kuwi ya
tiap isu ngono. Lah isa sering salat subuh karo ngenteni subuh ngono. Lah ora isa ya bar subuh ya gak apa-apa. Maca Al-Fatihah ping 41. Al-Fatihah. Kalau kan ngantuk tangi pun pas hasil subuh. Iya, supaya nek sing gugara. Buat watan ngomong. Oh. Kira udan yang becek nih kok jadi kepleset. Nggih. Kapan yang mbok bangun dalan ngono? Insya Allah secepatnya. Iya. Terutama ngarep iki lho, kan rada lunyu ta iki. Tapi lek dicor ngono. Kan enak ya. Nggak dari tidur di itu. Al-Fatihah. Wis enek madu kunir wis enek ya. Wis nggawa ta madu kunir wingi. Aduh, wingi dari Wis makan. urung. Ya wis ora apa-apa. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Oke, dikawani lemah kok kene kok. Sampeyan kok apa? Oke, dipendet nih. Anu, Bril. Mungkin anu kan di video akan beri kita. Jak lingguh ning kene sik maca Al-Fatihah ping 41. Lho kupingmu ya iso ngrokok ta, Bril? Tak kira sing iso ngrokoki wong congor tok lho. Lambe tok tak kira sing iso ngrokoki kabeh irung. Lah kuping iso ngrokok iki. Lah nang mbok iki mau ngedelek anu to, rokok to, Bril. Walah, bocah. Ayo sampean niku kene sik maca Al-Fatihah ping 41. Heeh. Hari ini, Iya. ketemu lagi, ini betul. Ya kok. Buka lagi. Siap. Mudik. Niku tuh masih sing ganteng niki. Sampeyan lek dirayu aja gelem lho ya. Putune sak meter kok. Lah iya. Lagi bayi. Nah, banyak kawannya. Nggih. Bu Muntama. Oh iya. Subhanallah. Al-Fatihah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Nggih. Saking pundi niki? Sidoarjo. Al-Fatihah. Nggih, monggo Ibu. Bu Muntamah. Nggih. Al-Fatihah. Nggih Bu Muntamah, napa yang saged kula bantu? Dalam itu indera penciuman itu kirang strong. Itu sudah hampir 3 tahun. Ini Tapi dalam boten wonten datang dokter. Ngapunten ajri. dadi engko diarani nganu. Nggih boten intinya Apa kae? sinusitis. Heeh, lek zaman dhisik dudu apa kae? Zaman apa kae? Covid kae. Bae tambah bahaya kae. Nggih boten. Iya toh? Nggih. Jadi insya Allah tahun 2020 mulai. Zamane Covid. Sebenarnya kopi cuman tidak terlalu kita sih gede ngoten mawon. Lek pegarwan sampean teng pundi? Enten sampun Ora enek. sampun mboten wonten Gus. Tahun piro rene? 23 insya Allah besok Juli itu 1000 harinya. Jane ya aku ya gelem rene. Oh susah Gus. Kian. Nggih. Gusti bayar. Menawi mboten saged ada. Iya, ora iso ngambu kok. Nggih. Mangan ya malah ra enak. Nggih, terus. Iya. Nggih. Yang kedua itu menapa? Migrain. Gue tau mati-mat. Migrain itu menawi ngapunten miring ke kanan itu sewakit, jadi kembali lagi itu pusing. Rondo wis pirang tahun? Ya, berapa besok Juli itu sudah 1000 hari. Ini. 3 tahun. Ora pengen rapi neh. Oh ngapunten ampun, mboten. Wong wedok ngene iki lho istimewa iki ya. Muga-muga bojoku yang ngene iki rek. Mboten ampun Gus pun. Iya. Nabi teng putu mawon. Wong wedok ya iso ya.
Wong lanang sing ra iso iki biasane. Makanya aku dongane aku tak mesti mati aku sik ae aku ngono. Nah itu yang diminta suami dulu. Iya. Iya, jadi saya Cocok. saya aku tak mati bisa ibu. Iya, kebanyakan wong lanang mesti ngono. Wis krasa. Nah aku makam wis ndang-ndang tak siapno aku. Gitu. Mesti wong lanang iki kebanyakan sak ngertiku mati dhisik. Bapakku yang ngono, bapakku kok. Kan? Aja ngono to, Teh. Tak uncak. Kulungku kelambemu sing ngomong kok. Ora Johan kok. Iya. Teh sampean wong istimewa berarti. Istimewa sampean niku. Akeh cale. Akeh kedaden anu. Wong wedok-wedok kuwi sing anu, sing mlebu swarga. Bahkan anak sing dibongkar makam utuh ya rondo sing ora rabineh lho. Apa meneh rondo sing ora rabineh terus senenge nang masjid. Wah kuwi jos markotos-kotos iku. Rondo sing ora rabineh terus seneng nang masjid. Bojoku kuwi gitu. Gitu. Maksudku kok aku mati Teh. Kowe kira karo harapan. Lha kok mboten mangkene amin to, Pak. Nanti permintaan pembiayaan Pak, jasa kena yang kata. Iya, tapi ya kesane kesele barang lho ngene iki. Kapan balike ngono barang kok. Ada kesele barang. Tapi balik kaya sangune kaya urung cukup. Orang balik kaya wis keser atau Allah. Jangan doanya. Iya. Beliau itu sebelum meninggal itu minta berangkat umroh. Subhanallah. Begitu saya 100 hari, 4 hari kemudian saya berangkat sendiri. Subhanallah, barakallah. Sinten beliau paling asma? Oh Haryadi. Khairu. Oh Haryadi. Yang ini orang. Walah gantengi Jan. Persis bapakku rek. Kumis-kumise iki lho, masyaallah. Iki sing dipeluk iki samping iki sampean iki. Oh walah, iya. Terus iki anakmu. Nggih. Sing rabi iki. Nggih. Beda iki anakmu. Nggih. Lanang mantumu. Nggih. Sing sebelah kiri Besan. besanmu. Iki Besan lagi. besan maratuwa. Nggih. Iya. Ya wis cos, wis memang wis wayahe mulih kok. Wis selesai tugasnya paripurna deh wisan. Panjenengan ngoten, Bu. Iya, awakmu sing urung mari. Ya diselesaikne sik, ya toh. Karo dinikmati ngono ya, karo nunggu mulai ya. Tantang ae sing tenang ae sembarang. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ya insyaallah wis tenang ning kono. Wis penak. Amin. Wis penak tinggal awakmu saiki sing cek berjuang. Ya sebenarnya nganu, aku arep ngomong ini ya rada abot sebenarnya. Cara ditampa ikhlas mengko jarak 70 tahun ambune surga wis ke anu insyaallah iki. Wis kecium. Wong ki ambune surga iki kabeh masalah ilang. Maksudnya engkau pas dibangkit nih neng padang maksar ngono insyaallah pertama dibangkit ngono wis mampu surga. Lah ikhlas maksudnya karo penyakit iki ngono. Jadi aja dianggap kesusahan ning alam dunia iki mung susah sing ora enek paedahe. Panggah balesane ya akeh. Lek memang anu, lek memang ikhlas. Tapi lek memang jaluk mari ya didongakne ora apa-apa itu. Mari ora kan Gusti Allah sing anu. Termasuk nganu iki jam tengah 4 tengah 3 kuwi anu. Lek pengen mari grujukan banyu kran. Banyu kran lek niki banyu grujukan iki lho ngono. Ngapunten. 3-8 menit rutin saya keluar. Cuman saya gak mandi, hanya wudhu aja. Oh, wudhu ya sapi. Ngapunten dalam Oh, Isra ya, Isra. Iya. Isra iki apik iki. Tapi iki ya ora kok iki memang iki kersane Gusti Allah jano. Ning
ning dunya rada salah didik engko ning akhirat ben penak. Insyaallah bisa nyium banyu-banyune surga masih kacek 70 tahun perjalanan wis kecium baune. Ya, jaluk sing terbaik lah ning Gusti Allah ya. Al-Fatihah. Ya kana udiyan umur pinten jenengan sakniki? 65. Oh, saumurane mbokku ya. Nggih. Mbokku tak siji. Pensiun sampun 6 tahun yang lalu. Oh, pensiun. Apa sampean mone? Wonten Pemda. Oh, ning Pemda. Subhanallah. Al-Fatihah. Sampai saiki menikmati hidup ae di Ini udah pulang sama sekali, ada 1 bulan. Saya minta dipersatukan keluarga kula niki sing sae. Niki lho mat boten mati sakulan. Ya Allah, kula ngaten sumpah. Namanya Rian. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa nafta bainana wa bainaka min bil haqq wa anzahirul fatihin. Sampean sujud ya mamane par salat. Sampean maos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Sampean sebut jenengan iki. Minimal ping 41 apa ping 15 apa-apa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Ben enak perubahannya. Kula kepengin bersatu. Iki kata setiang Ya sing sabar. Sing sabar. Al-Fatihah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir. Yang bisa aku njaluk anu ya. Gula ya sing dimasukin ke kan gula ya. Gula putih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kenapa ya. Nggih cari kelapa dimasukno iki madune 3 sendok. Iki sesendok, iki sesendok. Terus kelapanya itu dibakar. Nanti kalau sudah dingin dibacakan Al-Fatihah 7 kali, Al-Ikhlas Falaq An-Nas 7 kali, sholawat 7 kali, terus diminum. Ini buat mandi tapi jam 3:30 atau jam 3 atau jam 2 malam. Al-Fatihah. Ini kalau Gus rutin jam 10 menit. Mandi ya nggak apa-apa, di depan rumah gitu rujukan nggak apa-apa. Di los saya tahu. Iya nggak apa-apa, yang penting nggak di kamar mandi. Kalau mandi malam itu bagusnya di luar.
Iya, di luar. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Selamat, sukses. Al-Fatihah. Oke, sami-sami. Harakallah. Bu Siti Rohmah. Al-Fatihah. Nggih, saking pundi Bu Siti Rohmah? Waduh. Kalian ibu undang yang riko. Oh iya. Al-Fatihah. Nggih, napa yang saya tolong bantu Ibu? Niki kula niki sakit niki tembus saking Pinggangi. niki. Sampai tembus sing ngarep ngono. Nek didamel salat niki sakit. Terus dada niki sakit terus nek damel maku mengos-mengos. Iya iya iya. Jadi golek kedong ciplukan kuwi. Cabut ngono di anu. Direbus terus diombekne jane. Kadang ciplukan roh Bu. Iku direbus diombe. Sinten nami ibu bapak jenengan? Sadar. Bapaknya sadar. Ibu solihati. Ibuke Solihati. so lihati. Jenengan ki Mbak? Siti Rohmah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'tainakal kautsar wasal. Aja mendem beban di pasrahane Gusti Allah ben ndak dadi penyakit. Kalian rumah tangganya anak kula niku Gus. Katut yang wedok mau. Jadi kula kepikiran dados tunggal. Kalian kula, mantu kula sing nakal. Ya sing sabar. Urip pancen yo ngono kuwi, tapi kan dhewe ndek pangeran. Al-Fatihah ono. Al-Fatihah ono tiap bengi ping 41. Beres. Pikiran itu. Ya sakit kula niku. Iya aku kan wis omong ket awal. Aja mikir, aja ngendem pikiran. Ben ora dadi penyakit. Ngono, man aja mikir man. Alhamdulillah Gusti Allah tinggal nglakoni ae urip iki. Kapan enek sing salah dalan ku bakal oleh teguran dhewe. Tinggal ditegur sadar apa ora ngono lho. Nek gak sadar ya bakal jekel jurang, ngoit. Pun dangus 2 tahun itu kula seneng gimana tangga mau. Ya ditungane. Tungane. Al-Fatihah. Siapa jenengane? Kamu yo kan mantu kula Pak Sunarto. Kula Desi Kurniawati. Toto. Al-Fatihah. Besanmu siapa jenengane? Besan Heeh. Pak Suwardi. Sing wedok. Boten semerap. Sing wedok jenengane mboten semerap. Al-Fatihah. Boten nanten bekerja. Tapi sing lanang jenengane Jumadi. Suwadi. Oh alah. Jangan turunan. Al-Fatihah. Tapi insyaallah mari. Al-Fatihah no. Al-Fatihah 41 tambahi sholawat. Sholawat nuridat apal toh? Sholawati kuwi minimal tiap pas sholat yang 15 ngono. Al-Fatihah.
Al-Fatihah. Sampeyan dhewe sapa jenengane ibu sapa? Siti Rohmah. Siti Rohmah. Ibu kula Kena ibumu. Solihati Bapake sadar. Al-Fatihah. Diterapi sik ning kene sampean ya. Diterapi sik ya, Man. Nah, kuwi tugase Dedi sakti ya kuwi. Suka ngentai aku biasanya. Heeh. Ora ngono lho, Pak. Terus terang ngono lho, Pak. Apa iki ra penaan ngono. Oh, lambe mudet aku. Niki lho, terus kok sakit-sakit gemer iki tembus mriki. Enggak diombeni madu mek kuner iki. Dadi golek klopo dibuka ya toh, nek banyune kuwi dileboni madu 3 sendok, kunire sak sendok dibakar, golek sumup ben adem sik. Terus engko dibaca Al-Fatihah ping 7, Falaq ping 7, Anas ping 7, salat ping 7 diombe. Al-Fatihah. Sik man kayak ngono sik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Al-Fatihah. Ya Al-Fatihah. Nggih diterapi rumiyin nggih. Muga mari. Siapin kundir sapu lidi ya, Dek nggih, Pak. Siap no anu Man ning kene banyu karo kelor ngono ruwan nerapi. Mari waktu rukian wis di anu kelor. Nggih ngebuki lho. Bu Malikah Maliki Yaumiddin. Iya. Kali sinten mriki? Kali ini kok Oh, 3 bidadari berarti. kali itu Nggih. Menak cantik ya, Ram. Alhamdulillah. Wedok kok ngono no. Nggih, napa yang saya kula bantu? sakit niki sampun niku nama saraf kejepit kali sampai separuh badan. Saraf kejepit sampai separuh badan. Iki niku sing separuh badan ini sakit dengkul. Al-Fatihah. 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 Maju gini Bu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridadi wa siri sarifi sayyidil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridadi wa siri sarifi sayyidil asma'i. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Sayyikha Sayyikulaini Ya Kutuba Rabbani Ya Ghusa Sumadani Ya Mahmuba Subhani Ya Muhidi Aba Muhammadin Sayyidina Sya'adul Qadir Jailani Agisni wa amidani fi qadai hajati wa ya qadiyal hajat wa ya qadiyal hajat wa ya qadiyal hajat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi. Saya meminta hibatnya barokahnya Tuhan Subhanahu wa ta'ala. Laqad ja'akum Rasulullah
fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkal. Al-Fatihah. Kejadian moga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi Al-Fatihah. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. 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 Di terapi saya ya, di terapi riyen ya Bu, dihidupin airnya.